Bila kamu di sisiku. Di sisi gak omong-omong, aku kan kisah kene toh. Enggak apa-apa, Mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih, Mas. Pertama pendek. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku yo assalamualaikum. Yo gentenan. Iya. Gedok mana suaranya? Kurang kompak sekali lagi. Gedok mana suaranya? Mangan endok lungguhe kursi. Mugi-mugi warga Gedok banyak rezeki. Amin. Mangan endok, mangan terus pokoknya ya. Yo kudu mangan seneng kok. Juga seneng. Tapi yo mangan ya seneng. Mangan endok, lawe nanas. Lah enak iki. Kok kene jawab. Ya bener Mas kuwi to. Mangan ndok kok lawon nanas sih nyapa. Mangan endok ning latar panas ya. Ya. Pas ya. Ya. Mugi-mugi warga Gedok seger waras. Amin Allahumma. Amin. Mangan endok tak golek-golek nih pokoknya. Iya. Mangan endok kowe gak mangan? Gak gatel aku. Mangan no. Ora kudu mangan kon mangan lho. Mangan ora ketang saiki nggo iki dienggo donga. Gak sirian aku. Lah gak mangan. Gak. Tegese ngene lho Mas Komet. Iya. Dadi bengi iki kan dirawuhne rene. Iya. Kowe iki ya ndongakno warga Gedok kene. Isane Gedok iki iso Lah muntar kok nganggo pariane nyapa to? donga ki ya wong awake dhewe iki wong seniman ki ya pantun kenek, nganggo tembang ya iso. Yo, aku ora mangan ndok kok. Lah, kowe arep mangan apa eneke ndok lho? Gak mangan aku. Lah terus Aku tuku tampah sak tumbune. nggo apa? Pak Lurah njaluk duwike. Lah alah. Kowe ora ngerti to Pak Lurah Yunian? Pak Lurah Pak Nurdin. Pak Yunian. Nurdin apa Yunian? Lah mbuh lho, nek keliru medun aku. So, Ya aja medun sik to, Dik, kok ya kene sik. dereng ngertos ta? Pak, wis paham ta? Ya lah ya. Wis kenal. Wis kenal. Lah ku Pak Yunian Pak Kurdianto pelek to. Mosok met. Lho, Sing piye to? jajal aku pengen ngerti. Pak Yunian ki sing pundi? Nah. Wile sing dalu, Pak. Sing ndi? Ngangge cokot moto. Lho. Uduh. Pak Yunian ki priyantone gedhe dhuwur. Jenggote dawa, brengose kandel. Mosok wis malih. Malih piye eneke Pak Yunian nek wile sing dalu, Pak. Niku nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Wile sing dalu, Pak. Kita ngeprank aku. Kok ngeprank piye ta? Lah sing ngene iki ketake Pak Yunian. Pak Yunian nggih menika. Pokoke iki anggere Pak Lurah kuwi lungguhe ya ta. Lenggahe mesti tuwengah dhewe, ngarepe iki mesti ana jaminane akeh. Ana pangane jeruk, salak, komplit. Yo kene alhamdulillah, Mas. Kok alhamdulillah? Nengguri mau? Ya padha. Ku enek apa-apa. Lah wong iki bintang Tapi enek kopi. Iya. Wah, Pak Kurdian. Seger ta? Wis ketua panitia. Heeh. Terengginas satset. Ya. Ngersake nopo kopi ya langsung bet kopi. Langsung Wah, lali kita ora dikei gula. Pahit. Karo ki ya pahit ning nganggo gula, ngono lho. ya Pak anu sapa ta Pak Kurdi ta? Nggih. Pak Kurdi pun ngertos nek sampean diabetes dadi mulane ora usah dikei gula, aku mau wis matur kok. Diabetes piye to cah sehat kok iso. Ngaturke napa kalian masyarakat luput. aduh kaya lebaran apa piye ta? Lah sampean Nggih ngeten iki lho, aku senengku ngene iki lho, Met. Angger ning dinggon enek acara hiburan, mbok campursari, mbok selawatan, mbok wayang, kuwi angger ibu-ibu ning ngarep ngene iki senengku katok lho. senenge piye? Lho, ibu-ibu iki ning dinggon mesti kompak. Nggih, Bu, nggih. Masalah arisan ibu-ibu Kompak. Ketok kompak. Terus rasan-rasan nggih ibu-ibu, nggih Bu, nggih. Kompak.
Nyapa lho ibu-ibu nak rasan-rasan suarane rak malih. Kok malah piye? Maune bar ngene ya. Yu wis krungu bareng. Apa to? Dek ini tak omongi ya. Kowe iki lho, ya iya saiki duwe mobil anyar terus belas gak gelem mampir omahku. Kuwi jane omongane dike biasane ya kenek lho. Nyapa kok terus cuwilik. Lho, sebab ibu-ibu kok malah cilik iki ben fokus. Rasane kok fokus. Lho, kuwi nek ora fokus ora iso ngrungokne. Dadi bengi iki ke dukung ibu-ibu. Jelas ibu-ibu Mergo iso kompak. kompak. Ayo dibuktekne lho. Lah bapak-bapak iki kurang kompak mulane aku gak patek seneng. Senengku ibu-ibu. Aku bapak urusanku wis. Bapak rono, aku tak rene ibu-ibu, khusus ibu-ibu menika. Kula penggemarin jenengan, Bu nggih. Mengke kersane kompak jenengan bab nek kula matur mana semangatmu jenengan jawab ini semangatku ngoten nggih. Mana semangatmu? Kompak ora? Biasa. Woi. Oh. Suaramu elek kono ya bingung to nerone. Lah kuwi apa iso ngopakno bapak-bapak? Alah. Aduh, nek ibu-ibu jelas tak ret mengguri ewon ki ibu-ibu. Bapak-bapak ndi? Lah niki 15 siji ya. tapi semangatnya ya luar biasa. Alah pengen ngerti aku. Pak nyun sewu nggih. Nek Hati-hati lho Met, dingin nek dagelan dibacok Pak Lurah yo ngono ki lho. Kowe iki arep apa? komunikasi yo dibacok lho. Nek kula mana semangatmu jenengan ini semangat. Nek mboten nggih mboten napa-napa. Lho. Yo diyakinkan. Aku wedi. Ora wis ora apa-apa engko upama mulih tanpa ndas ya tak tukokne ndas. Lah nek raup Malah penak ta ora usah sabunan raup ya ora usah. kula mana semangatku jenengan ini semangatku ngoten nggih. Yen saya lho Pak ngrepotin jenengan. Mana semangatmu? Krungu. Nyapa, tepuk-tepuk nyapa. Lho. Aku ra lek karo ibu-ibu nyapa. Kene khusus bapak-bapak. Ki lho Ibu. Ngapa? Apa? Ya lho, tapi kan ya akeh nggonanku, Met. Akeh ngono apa? Aku kadang-kadang nak ibu ki rada ganggu fokus, Mas. Apa hubungane? Enek campur sari kok ibu-ibu kok ngarep. Heeh. Tahu enek campur sari main ya ta? Terus? Ibu-ibu kok ngarep wayu ge anak pertama lahir berarti cek enum apik to. Wayu. Yo wayu lagu mulai ngemingi sisan. Waduh, Walah melok joget. Anake bingung, Mas. Jadi aku iki ngarep dhewe, arep tak pasne iki kok ya piye gak tak pasno ngesakno bayine. Ya ora enek ya ben ae kok ora ya mapan dhewe nek sebuke meneng kok iso. Mapan dhewe. Kowe tumon ngemingi kok ngantek dipapakne iki ya ora mungkin. Kompakne. Dikompakne sepisahan malih nggih Bu nggih. Mana semangatmu? Kele. Apa lagu? Aku mau wis lagu lho. India no kene. Ibu-ibu senengane India. Nggih napa mboten, Bu? Indiamu lho ndi? Lho, ki mang gak krungu ta kowe? Gak. Ha, kok dudur ya? Monjuk nada dhewe. Ngene. Kok ya dhuwur. Ayo. Sak pira? Sakmene lho. Kayak malah Nek jeluk. suaramu ndek iki ya biasa wae. Ngono. Kok kaya wedhus. Berarti kowe kan gak iso ngompakno aku kendangnya tok, Mas. Lah, entak nduk lah. Kowe arep kendangan to? Iya no. Kanggo bapak-bapak kuwi. Ya pokoknya bapak-bapak nih semuanya boleh ikut langsung ya. Ibu-ibu diam. Delengen to bapak-bapak es kalong 5. Karek 10. Kalah to mbek ibu-ibu. Jiro lu. Pak Lurah kondur. Dereng kok. Kowe kono urusanmu ibu-ibu ya kowe kok. Tak urusane. Ayo coba semuanya suaranya bapak-bapak boleh yang ada di depan, yang tamu undangan juga para pejabat-pejabat saya minta suaranya. Iya Mas, musik. Oh, ayo Pak. Asik. Oh, Gampang toh? oh, ayo, ibu lho ibu. Hah. Yo, wong ibu kok diwarai India. Yo sing iso, sing ra iso malah kaya wedhus ketekek to. Bu, Mas aku itu kode karo iki to Mas kok. Kowe yo
Kowe yo kendang. Jono. Ha. Kendeken to, Bu. Wong protes. Ha. Sakmenten nggih. Ayo, Mas. Ha. Oh. Oh. Hey, hey. Oh, oh. Hey. Oh. Hey, oh, hey, oh, yeay. Wilujeng dalu Pak Wali rawuh wonten ing Gedhog luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Gedhog luar biasa, suatu kehormatan kerawan beliaunya nggih. Bapak Wali Kota nggih. Pak Wali murid Wali murid Pak Wali Kota. Pak Wali Kota. Kowe iki apa kenal to? Jere wis suwe ning kene. Karo mula aku ya ngomong lho, sapa ta aku ngono. Lho lagi iki lho. Iya. Kelurahan sing dirawuhi Pak Wali Kota ya lagi Gedhog Gedhog iki. luar biasa. Luar biasa untuk Gedhog. Tepuk tangannya mana yo? Alhamdulillah sehat nggih Bu nggih. Lho, wis ngomong teko sakmono akeh kok takok. Sehat nggih Bu nggih. Lah nek lara nyapa nek kene? Piye to iki? Kok iso Dereng ngantuk. guwetun aku. Gak enak. Tenan aku guweten ngejak iki. Atok slendro lho. Ya ya. Wong kowe slendro iki arep rodok larang, lah nek aku kan murah nyuk-nyuk. Ya sadar lho, Cek. Lah iya, wong sijine murah wis ilang ngono kok. Lho, tapi sampean ki sing tak omongno kuwi lho, Mas. Lah wong wis omong ket mau komunikasi penak karo ibu-ibu kok. Sehat ya, Bu nggih. Lho, lah nek lara nyapa ndelok campur sari. Masya Allah, Met. Ya mbok sing realita Loh, ngono. aku ki mengadakan komunikasi sehingga penonton atau warga masyarakat Gedhog ki lho, karo awake dhewe iki lho iso komunikasi, iso kenal, iso lho ngraket ngono lho, Met. Iya ning ya sing Cara masuk. Jawa no. Sehat alhamdulillah nggih. Dereng ngantuk nggih. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to yan kok. Ya turu dhewe piye wong awake dhewe iki kudu ngono ndongakno piye kanggo warga masyarakat Gedhog kene ben Gedhog kene desane iso mekan iki piye rak ya ngono. Mekan kayak lampu to. Dadi desa ki lampu tok. Dingeno wong-wong lho warga sekitar. Ya. Kuwi ketok murup ngono lho, Met. Dibong. Wis mbah. Pokoke warga Gedhog lho ben piye ngono lho, Met. Wis ben ngene ae apik kompak. Iya ta? Mbah, wis karek kono. Wong kuwi iki dijak omong ya wangel mbah, ya didongakno sing apik ya ngono kok. Lah didongakno nyapa nanggap dagelan, mbok nanggap kiai kok ya. Wong dagelan ki ya bagian guyoni lho ngono. Aku Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang rawuh. Mugi-mugi kula dongake dados tiyang sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis kowe ketutup kuwi beres wisan. Wong kabeh pengin sugih awakmu teko kene iki ya mergo wong sugih. Ngono lho. Ya ta? Nek gak sugih gak iso mbayari awakmu karo kanca-kanca. Kuwi ya butuh ngene lho, Bos. Iya. Oh, alah sugih tapi ora kaya Pak Wali Kota. Ya, Bang. Terus Pak Lurah. Nggih. Kuwi pinter kabeh. Kula dongake mugi-mugi sing kagungan putra tasih sekolah pinter sedaya. Kok akeh kok sugih mah. Lho berarti penting sugih ngono. Lho penting pinter. Mugi-mugi sugih Allahumma. Lho banter ya sugih. Wis ra enek manfaate iku. Ora enek manfaate piye to? Lah mau sugih ngono tok kok. Lah terus Ya pinter to Met, gawe acara ngene iki lho. Upama sing nglumpukno ora wong pinter-pinter, ora bakalan dadi acara kaya ngene iki. Ngadakno festival ya ora iso. berarti wong pinter-pinter dilumpukne. Klumpukne Lah nek ora urunan, ora nek duwite terus dibayari nggih apa? Iya ta? Aku tahu masjid nggon kurang dadi wong pinter-pinter tak klumpukno ya gak dadi ya. sing dadekno Ya wong sugih kuwi mergo iso nyumbang semen, boto, batako, bataringan dadi masjid. tapi kan ya manfaat wong pinter. Contone Umpama Pak Lurah, ya. terus Pak Wali Kota. Ya. Apa meneh saiki nek dokter kuwi malah wong pinter. Iya. Ken dokter termasuk dokter hewan, dokter pokoknya spesialis kan ya wong pinter kabeh.
Mosok kabeh pinter. Pinter sekolahe dhuwur, ragate entek akeh. Jenenge dokter ngono kuwi. Ora iso, ora kabeh dokter pinter. Kabeh dokter Ah, iki pinter. takono masyarakat Gedhog tidak semua dokter itu pinter. Sebabe Nek dokter kuwi pinter, aku mau periksa teko mesti, ini tensi ini. Lah nek dokter gak kok aku teko, kenapa Pak? Lho nyapa ditakoni? Kenapa Pak? Berarti kan urung pinter, ya ra? Kalah dokter kuwi. Urung kabeh pinter, dokter kuwi gak kabeh. kudangane simbok ke lho. Bocah pinter, besok dadi dokter. Biasa lagune kae biyen cilik ngono kuwi. Ah iya kuwi karepe rak ben sekolah ya ngono. Ning ki gak saat ini sing dibutuhno sugih. Berarti dokter kuwi kabeh Ya ora, urung tentu pinter. kok kowe di alasan urung tentu pinter? Piye wong kene dhewe ngalami kok aku lara periksa ditul ngono. Terus wis ndak apa-apa Pak ngono. Lho wong kok ditul-tul ngene tok ora kulaan ki mbok tule iki diratakno ngene kan ya penak to. Dadi iso Kowe apa ya tumon enek dokter kok periksa nganggo alat kir kuwi ta? ya iya to. Apa enek di tul-tul diratakno ya nek kene kaya ngentet dut ngono kaya. Lah kan ora kulaan ora masalah to Kuwi diratakno. maksude Pak dokter, Bu dokter kuwi didelok. Ya, Pak. Lah di kene iki upamane ya ki detak jantunge, terus paru-paru, atine kuwi didelok kabeh. Lah mari didelok kok terus ngomongnya ngono. Ndak apa-apa Pak, ini ringan gak masalah, cukup dirawat jalan aja lho. Ya. Aku ya nesu to. Lho, dirawat kok ning dalan nak truk piye? Mbok dirawat kaya kancane ya ta, diimpus ya penak karo berbaring ngono istirahat. Cah kene ra Jawa goblok mulo 7 turunan lho Mas aku. Lah ya, Lho, lah iya piye to? iya ta. Kuwi maksude dirawat jalan kuwi kowe ora usah nginep ning kono. Lho pancen yo ora nginep ora kenal kok keluarga ya ora kok. Nek kuwi keluarga aku nginep wong dokter wong liya kok. Dirawat karo mlaku lho, Met. Apa iso nek ngombe obat piye masang infus piye ya ta? Mlokah mlaku ngono. Nanti ki mau pasien iki. Rawat jalan. Lah iya, terus karo mlaku ae ngono gak leren. Kowe iki lho ora kon nginep kono. Ora kenal anjene. Kok tuwapuk pisan lho. Lak tabuhane dhewe aku ora repot kok. Wo, marahin nesu tak wes pisan niku. Nyoh. Lah, iso malah mbok nyohne donga-donga ki sing apik kanggo kene iki. Menghibur, Heeh. nyanyi. Oh, kuwi iso nyanyi ya? Lah piye to kok sok. Niki Bersama Sekar Gadung Indonesia. sapa to sing ora ngerti Sekar Gadung? Pimpinane sapa, Dik? Kiminto Darsono. Apa kaya gembas Bagong? Gak penak kowe ning. Mbok yo digedhekno kaya kancane. Salah kalau di mana-mana MC suaranya gede. Sekar Gadung itu lain daripada yang lain. Ada. Itu ciri khas Dewi MC, Dewi ciri khas. Dewi-dewi. Neng kalau boleh kasih masukan. Iya. MC itu harus lihat dari pertama kali ngomong karo apa yang diomongkan itu orang sudah wah. Oke, kembali hadir di tengah-tengah Anda masyarakat Gedhog tentunya. Luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia, cow. Ada siapa dia? Si cantik ini hadir spesial untuk Anda. Akeh-akeh malah kau gendeng lho Loh, MC yang ngono kuwi, Mas. Ya MC yo kaya Mas iki mau lho. Guyune ya saiki ngono ae. Iki mau kaken. Kaken to. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Malah mbok abapi kabeh sarono ki Jare kon ambune. Siti. Ya dawa aja, sithik ya aja kesithikan, sedengan. Oke, masyarakat Gedhog luar biasa. Ada salah satu presiden yang istimewa untuk Anda semuanya. Kita panggilkan si cantik, ada siapa dia? Gregetan ora gregetan piye to? Wong MC ora tau beneran kaya Mas Samala Katir mang lho. Mas Gembos, Anu Mas Gembos. siaran dhewe. Tak siarno campur sari yo beda lho kok ya. Nun. Bapak Ibu tamu undangan ugi warga kelurahan Gedhog ingkang tansah kula hormati. Lek tumbas para lek. Kowe kok
sampun MC iki keterak ngono ki gak oleh yo kudu fokus. orkes Gak oleh iki diganggu. beda. Orkes iki beda. nak gong daerah gunung lho kowe. Aduh dinane wis ngono. Kelo saya ning kono kelo. Dadah. Gak oleh terganggu lho. Rong tau ngibur wong mendem kaya. Baik para pemendem semua. Para penonton dan juga loh. Para penonton yang berbahagia, kita sambut salah satu sindennya dari Sekar Gadung Indonesia. Sah. Ada. Dah. Siapa dia? Ya. Engko siapa? Dah tuh kok. Lah, Duko. Widya. Wah. Widya. Yuk, lho, sing di Gak sing cilik kita. masa mangkeret Widya iki lah. Wah kene dhewe ta. Nggih. Lah ke mas aku yo kono bagiane. Berarti engko diurut ngono. Heeh. Oh iya. Aku nek kon ngurut pinter aku. Monggo Mbak Widya. Yuk, so, sepote. Berdua. Ada Mbak Widya bersama Mbak Sulis Eva. Ayo kita. Jakomet, selamat malam. Selamat malam. Lama kita nggak jumpa loh ya Mas. Kabarnya baik toh Mas? Ning Rom. Siapa, Dek? Widya. Dalem. Nyapa? Nyapa kok ngene-ngene sampean? Oh kon menteleng. Nggih. Piye to ki kaya kae to. Piye Kayak lho? kita tak omongi ya. Hah? Bojone melu. Ayo Teng terus nah. Widya. Dalam Kaya Mbak Eva lho. Piye to? Oh ngono. Nggak iso dek mesra kaya Selamat dhewe. malam. Selamat malam Jakomet. Apa Ya ampun. kabar? Alhamdulillah sehat, kita malam hari ini menghibur masyarakat Gedok semuanya. Betul ya. Mas Komet. Meriah sekali ya Mas Komet malam Meriah hari sekali, ini. luar biasa. Gentenan. Alah sing lanang ketuweken kok kuwi. Kamu ketuaan. Mas, pes lo sampean bener ra tuwek, Mas. Gak apa-apa kok tak jamunani rempes. Kamu ketuaan deh. Widya hati-hati ya. Apa? Dilungkas bongko ya dia. Dilengkas bongko tuh. Sayang, Ya, rayuin aku dong. oke. Minta Bisa nyanyikan kamu? aku tuh. Bisa dong. Iya. Sayang aku kok enggak mau rayu to sayang. Piye to Oh, jane enggak, sayang aku pengen budek kok piye to sayang? Hah? Ini mesrane. Mulane aku nyeluk iki ae lho cilik sing cek polos. Iki beresiko. Gak apa-apa. Kok pula-pula aku di go ning polsek gak apa-apa cilik ya. Ojo. Lah iki aku didok meh bongko piring. Ora apa-apa pertama ngono. Lho, sesuk ya batang kuwi iki omong. Kan kita apa-apa. modelnya kayak benci ini dah. Iya. Benci itu asal kata dari benar-benar cinta. Ya ampun. Berarti engko terus meteng ki ya. Rungokno Mas kupingmu ke lho. Benci itu apa tadi? Benar-benar cinta. Oke. Duit Mas. Iki mang ra semayang kok ya. Lah wong dhek rene sik golek-golek mbok jaluki dhuwit. Nek Mas Komet no genah duwite akeh ya to Mas. Oh, aku no apa panjalukmu pengen apa saiki apa sesuk tak turuti wong. Aku pengen rumah loh Mas. Rumah Iya yang tingkat 7. tingkat 7 tapi jangan anu ya dibuat mengisor tingkatnya. Ya dari Rumah ke bawah. Mas, rumah. Kamu Rumah. pengen- Aku pengen rumah Mas Joan Mas. Nanti saya buatkan rumah di atas puncak Gunung Merapi ya. Bledos no Mas. Panggah larang kuwi kena omah tawon lho murah. Oh, Mas. grandul. Apa wi rumah Gunung Merapi? Aku beliin perhiasan dong Mas. Perhiasan emas yang emas putih ya sayang Iya, ya. Mas putih Sabar. aja yang mahal. Ya, Ora ya. mau ngene. Mas, tok. perhiasan Mas, perhiasan. Apa dek cilik yo ngene to, Dek? Oh gini, perhiasan kalau Mas. Aku ra mau tukokne Tak perhiasan. tukok ning ku yo sing bunder ngono Apa padha. sing bunder Oh kuwi? ban truk kae ya, nggonen ngono ben Wah, miskin. Lanang ra sembodo. wis ora gablek apa-apa, Dek. Cok, anu wis duwe tumpakan porong Lah sayang. iya tumbasne tumpaan ya Mas. Mau mobil apa? Lamborghini. Mas. Lamborghini. Lamborghini
Lamborghini Mas, Lamborghini. Aku mau tumbasne mobil apa Mas? Apa mau tukokne tumpakan apa Mas? Engko tak kene numpak Pak Lurah lho. Yo tumpakan yo kendaraan Tosa kayak. Yo Tosa yo kaya brambang. Pak Lurah lo mesam-mesam ketoke yo kenal lo karo Dek Widya. Pak Lurah ki mau kan infone Napa? kan bisi aku nih. Pripun? Cak komat mungkin kalau nak anu terus dipanggil gini ngene. Aku ngoten to? aku nggih Pak, aku siap kula. Kita Pak Lurah. Alah paling Pak wis tau wianan paling. Untungmu ya. Ogung to. Urung kaya. Mas. Aminar Mas. Engko aku Z. Jangan Sayang. aku Izinkan. rono. Iya sayang. Bila kamu di sisiku Asam urate kumat. Tolong berdua ya. Lek saya nyanyi, tolong Anda jangan gerak. Karena sama juga sampean nunut laguku. Oh, Iya kan? Ora iso nembang dhewe, ora iso nyanyi aku ngerayu. kowe polah. Ora iso Dilokne ngerayu Mas sampean pasangannya Mas. dhewe. Buktekno Mas. Tak buktikan nek aku isa ya. Tenan. Isa yo apa? Lewat iki rumah tanggamu lho. Bila kamu di sisi gak omong-omong aku kan kisah kene to. Enggak apa-apa Mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih Mas. Pertama pendek, Terus lama-lama panjang. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Mas, iso nyanyi Mas. Yo no Ndang, karo sampean aku. piye ndang? Ayo gini. Mangku purel. Nyapa nyanyi romantis gue wong wedok kok. Lah wong lagu-lagu romantis aku ndek biyen ora kok. Lagu tak rapi. Sing anyar lho, tatah tapi wis garap bareng. Apa iki lagune? Lagune judule Kondur. Lagu nek kondur iki enek mulai. Ora ngerti lagu viral. Sampeyan ora ngerti ta, Bri? sing piye to Mas? Aku kondur alon. Mundur Mas, mundur. Mundur. Oh, kupingnya sampean yo Ora seleno. tau. Wis ora usah nyanyi Dik ya. Iya, Adek. Gak usah nyanyi. Aku Ora iso, aku Dek. kulinanu. Kulino nyapa Mas sampean? Kori aku. Kori. Kori. Ngaji. Gak iso nganu aku. Lah, kowe- Merayu-merayu. Ketemu wong wedok apa setan jadi dikori kok. Lah, iya. Yo sing dirayu tak warai. Iya iya. Minta kunci. Anu nyeleh tange Dik. Ora kuwi kot. Oh kot. Nada Mas. Magadir. Magat. Dek, wi, kok sidah ya? Ya kok mau ngomong dhewe lagumu apa ya ngono lho. Nadanya minor. Bapakku NU, ibu muslimat. Iya deh. Lagu apa? Tatang ya. Ya Allah, aku guweton ngejak kowe. Ngerti ngono sak selen. Lah ya iku mau nemu kondi to Mas? Kowe iki ora mesti kadang ya slendro, kadang yuda gak mesti. Aku endi sing free. Lah iya lho kok iso. Iya. Wis temben nyanyi dhewe. Nyanyi karo Sekar Gadung. Iya ya. Nah, duet. Aku Ada pengen duet karo sampean loh. Oke. Oh, lah iki. Eh? Mbak Widya piye? Met, wong loro ya. Ya iya no. Ngene. Tatur. Sampean mergo bengi iki gak iso ngrayu ning kudu ngayahi wong loro ya. Ya. Ya wis paham kok. Penak lho ngajak aku wis Ya ora murah iso kok to, Mas. nyanyi. Masa aku karo iki?
Wah, lah. Ora sewantet tenan lho bocah iki. Nyapa to? Aku wis entuk tiwule. Tiwule Mbak. Nah to, nek Blitar iku tiwule mesti Wah, jos-jos Mas. tenan. Tiwule kono iso kepiar ngono. Iki sido apa ora iki? Apa iki Mas? Apa iki satenane takdir sing jawabke Bisa nyoro bae Mas. sliramu Ya lek. beda ati beda lambe Aduh. rungono Was kadang mati rasaku Kang Mas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku wis ora Pari. Ayo. apa Sing apik to kadung tak lem-lem kok. Ayo, aku Ojo ngisini-ngisini aku to. Gak aku gak ngising-ngising. malah ngising kabeh iki piye? Paribasan rangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu apa lagu kok ngomso Apa Mas? apa ra enak Sabar ya Dik, lagune sing anu rada sedih gak apa-apa ya. Enggak apa Mas Yang penting kita bahagia. Yo. Sekarang Gado. Indonesia Asal Sayangku, iya Dik maafkan aku ya Mas. ya piye meneh dene aku nek gak kowe ora apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menteke wong liya tresnamu saiki wis beda kaya ning pinggir segara Sesek ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe
kasih. Iya sayangku, cium dulu dong. Cium neh kalau sayangku. Sini saya antar ya kembalinya. Keringatmu. Kamu ngidoni ya? Tak dilat. Usut dilat yo dilat kaya. Iki mau Mbak Sulis Karo Mbak Widya. nah kan yo pas ya. Nyuwun sewu. Nggih. Pak Lurah ngersake lagu napa, Pak? Met yo met. Napa badhe duet? Met Pak, dalem. diaturi mriki to Pak. Oh, Pak nggih. Lurah terus mengke Pak Wali Kota nggih dereke. Oh ngaten nggih. Nggih nggih. to. Anu Pak Lurah. Nggih. Nggih, anu sabar ya tak golekno pangan sik sabar. Ngawur. Aku kan golekno cacah. Aku malah disembah ini. Weh. Kuwi ora sembah maksudnya iki rasa hormate Pak Lurah, Pak Wali Kota kuwi mau kok Oh, kanggo sampean, kanggo klub iki lho. Sekar gadung. Yuk, kalau tadi ada Mbak Widya dan juga Mas Sulis. Mbok siarno dhewe. Yo, kalau tadi ada Sulis, Eva Fitria dan juga Widya. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Masih tetap bersama Sekar Gadung Indonesia Show. Ada siapa dia kalau bukan Leles Karnale Maria Punjung untuk Anda. Kiki, wah Kiki dan juga siapa ya? Luki. Loke ngadek kau wong ayu. Salam garam salam rawa benebu Suganda retan saja ya iki salam bro spesial buat warga Dedok asik.
terima kasih. Langsung bareng papat. Jer. Ini mau dadi bakul sandal. Kok bakul sandal iki? Anu minta tolong remote-nya di mana ini? Jangan. Ki ora robot-robotan. Oh iya. Anake wong kok mbok remote ki. Kuwi ya iso nyanyi ngono kuwi. Nyanyi. Oh, jajal nek iso nyanyi ki sambutan tapi memakai lagu. Lagu. Bisa. Oke. Nanane Nana. Ya, cangkemmu lho padakne. Iya, aku sih iso. Nanane nano. No. Nanane nanane. Ya. Bisa ya, engko diiringi karo kendang ben nyusul. Ya, Kok nek wis teko telon kono kendange nyusul ya Mas ya. Oke. Kita kok nyanyi ya. Oke. Saya si putri. Putri sinden panggung apal Datang kemari menurut panggilan Anda. langsung rone. Pak Lurah. Monggo, Pak. Kowe iki yo ndongakno tapi nganggo lagu, Met. Oh, langsung tuh. Langsung rap. Iya. Pak Lurah. Mugi-mugi berkah. Pak Sare. Mugi mboten pure. Pak Samad. Mugi tetap sehat. Kami tuwa. Senengane rondo. Keliru terus. Ora kleru piung. Sing Pak Lurah apik, Samad ya apik, Sare ya jas. Mau sing nyeluk nyanyi aku. Iya. Saiki ganti sampean. Oke. Ki Kenapa? sapa neh aku ki ra apal kok. Sapane jeret ngene ya. Iki spesial kangge Sekar Gadung, ugi kangge masyarakat Gedhok. Tentunya ada bintang tamu yang sangat kecil sekali kita sebut ada. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, kuwi dolan lho ora anu lho. Kuwi dolan jengkolku. Nah, iya, Pak. Kuwi bintang tamu ra Jawa iki. Monggo maju mriki ya. Tak pikir karena Beto mik piyambak nyambut mik musola napa? aja Oke, ya. pola kayak Mriki teng lho. mana Pataram. Iya, enggak maju. Maju mriki. Bareng Asma siapa? Weh, Saraswati Saraswati. Jaya. Asma. Kok asma iki apa menggi? Saraswati. Nggih. Oh iya. Dalamnya mriki mawon nggih. Nggih. Putrane sinten? Pak Badrus. Oh, Pak Badrus. Ya Nggih, Allah. nggih. Nggih nak badhe nyanyi suarane penak, aku seneng. Nggih. Arep opahi? Kok pokoke bonus. Pokoke dhuwit. Berarti aku ayem, ngono. Walah kok yo melek men to iki. Nek swara apik wonge jogete ya apik, engko ya diparingi apa ngono lho, Met. Ya ngono kok ya wong sedekah ki ora perlu dipamer-pamerke ya ra. Lah potonganmu kok ya urung tumon to. Sila 15 ya. Badhe ngaturke lagu napa sayang? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Duet kalih Pak Komet. Duet kalih Pak Komet. Engko Pak Komet. Kowe iki lho komete. Anu upami liyane Mas Komet. Bangi kali Pak Wali Kota apa Pak? Nggih, purun. Purun mawon. Monggo Pak Wali Kota niki wonten. Oh Pak Lurah. Pak Lurah mawon. Nggih, Pak. Nggo. Nggih Pak Lurah. Niki kan mboten lomba, dadi salah mboten urusan. Mun los mawon, monggo Pak. Monggo katur dumateng Bapak Lurah sengkar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggonan Trotrok Eco. Anu, ya. Nyonya. Monggo Pak. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Monggo, Pak. Wes bejane cacah ki nggo. Nyapa? Pak Lurah balik rono mundut dompet to Pak nggih. HP. Oh alah, ora kira dompet. Monggo Pak. Biasane lung. Beten mik, beten. Lah iya Niki kok yo. ngersake duet Lintang Cok Asmara. cengelmu. Hei. Adik si Sama bocah karo Pak Lurah kok iso ora. ora apa-apa Pak Lurah sak listing karo aku lho. Kleting kok listing. Sak listing. Nggih, menika Pak Lurah. Nggih leres nggih. Lagune manut gundul-gundul pacul napa? Anu niki mau Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Di Siswati niki anu sapa? Saraswati. Siswati Seswati tanggamu bungkuk kae lho wis. nyuwun duet. Duet kali jenengan. Enggak, Napa mboten saged kula tuliske? Ampun kok, ampun. Ah, Pak Lurah ki acting. Nggih to. Asline Dasare tasik enem lho, Met. Wah. Biyen aku kuliah ya ngono kuwi lho, Mas. Sing lanang mengke anggere potongane bros rambute.
Ngeten lho. Sing lanang sing ndi. Mengke. Oh izin Pak Wali. Pak Camat. Mengke jenengan riyen nggih. Siang pantoro ratri. Napa 100 mawon kula nyanyekke. Lah ngono kok wakil. Ora oleh ning. Berarti lek sing aku sing nyanyi 100. Mboten. Iki matur nuwun karo Pak Lurah, Pak Kurdianto ketua panitia ditangkap kok ya malah. Yuk. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Lintang Asmoro. Pak Lurah bersama Saraswati. Ora tak paham lagune. Iya pada gawe HP-ne. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu. Sekalian sampean duet, mumpung ini di live streaming, kita buat perkara untuk Pak Lurah ya. Seneng nek Pak Lurah tukaran tekan omah. Tumon. Iki live lho, iki live lho. Iki live lho Mas Komet. Dipantau kok omah iki. Mboten napa-napa membuat sejarah. Ya lagi iki lho, Lurah kok turu emper kira-kira ya. Ora, Rian nyanyi aja duet. Oh ya duet enggak apa-apa. Apik iki lho jane ya. Terima kasih Mas Komet ya. Oke. Oke, kita beri Pak Lurah, Mas Lurah dong ya. Siang pantoro ratri mung eling manising ati sediaku sok anduweni marang sang Lasmi. Rasa kangen putih lintang bulan dadi seksi upayane datan belenjani janji supaya bukti supaya pati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susandrone batinku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sina. Bayangin tipis Mas Lurah.
diampat loro ratri mung eling manis hati setiaku bisa anduweni barang sandang sulasmi Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane tekan kelinjani janji supaya mukti supaya pati wong ayu tresno mungkin naryo tombo susah jroning batinku senadyan nungi banyu segoro rasaku ra bakal sirna yen wis tresno ra bisa dipisahno sampun matur nuwun Nggih Pak Lurah, nggih. Monggo. Pun. sampun Niki sanes Pak Lurah lho Kang Mas. Lho, Mas mboten, Lurah niki panggilannya. tasih. Heeh. Dereng kagungan garwa nggih Mas nggih. Dereng Pun. lek teng mriki. sampun Oh, Iki kan sampun. gila lho niki. Upami terus kados ngeten iki nggih jane pengen mboten. Boten jare Oh alah wedi. live iki Pak live. Napa ngeten mawon jenengan mengke ngurusi Mbak niki mungkin tak ngurusi Bu Lurah kula. Mboten. Boten Oh ora wani. Lah kowe kok malah mrengenge sae. Wah bingung piye, Pak. Monggo ampun. Pun maksudnya badhe didumi pinten monggo? Kalih desonan apa? Oh iya. mungkin kalau wakilnya Pak Camat Sumpah. Nanti kan bagian itu sudah ada sendiri ngono lho. Kali Pak Kurdianto pun siap. Oh nggih Oh, Pak nggih. Kur, nggih, Pak Kur. Pak Kur. Iki lho Pak Kur. Matur nuwun Pak Lurah nggih. Polisi tuwe Mbak gasmu engko malah Pak Kur ki Pak polisi aktif. Piye lho, Dik? Lho, sakniki tasih aktif, Mas. Pak Kur? Iya. Sapa? Ora paham. Matur nuwun. Lho kok mboten Matur. Oh nggih nggih nggih. Mriki mriko jenengan Matur atur nggih. nuwun. Piye ta ya nyel. Mbok kerja. Iki Pak Lurah kok manut kene mik ya Dak. Oke, nyuwun pangapunten lho Pak Lurah. Gantosan Mbak Sulis jenengan jumeneng riyen Mbak Sulis ya. Loro karo sapa? Punjung, Mbak Punjung. Mbak Punjung, Mbak Sulis. Yuk bareng-bareng ya. Enggak pakai spot ini, Mas. Bu alah ora usah wis Enggak wengi. usah ya wes. Ngono kan klono. Nggih. Jawab sayangku. Sopo sing nyeluk? Loh, lah mau sampean nyeluk aku nyapa? Iya luwi. Sapa aku kan nyeluk, aku nyeluk Mbak anu Punjung kok. Piye to jane iki? Ya Pak. Ngomong. Atek senenganmu sing deg-deg ngono, Mbak. Iya terno. Lah ndek kak yo. Ndek iki enek tantangan lho, Mbak. Lah ya bojoku wis ndek olah iki ndek. Loh, kandhani tak ijono sing rondok dawa, Mbak. Heeh. Apa? Kenter. Nggih. Ya cacahe aja akeh to. Ayo. Nggih. Ini Nyanyi ya? Gimana, Mas? Anu Bapak Ibu masyarakat Gedhok kula umpami nyanyi dangdut angsal boten? Boten. Oke. Tak bacok kentolmu lho. Rene iki yo mengagumi suaramu, Met. Sini sopo? Yo ya nan. Nggih ta, Bu, nggih. Niki sampean dirawuhke mriki mergo suarane sing apik. Rewet. Ora mergo rupamu. Oh iya iya nyanyi iso.
watuk to. Kiai. Ayo nyanyi-nyanyi. Pada titik ya. Mas kita mau berpantun. Pantun? Iya. Oh, boleh buat siapa? Kamu buat Silakan, siapa? Itu silakan. Bapak Wali Kota. Oh, Bapak Bapak Wali Wali Kota. Kota. Ya, ya. Asik ada Pantunmu apa Mbak Enjo? Pak Modin. Liburan ke Banyuwangi. Cakep. Masa tau Pak Ibin ki nggak sernya ngomel. Aja ngono tonjo. Iya lho, Iku aja Mbak. ngisini-ngisini mosok njaluk sangu Pak Wali Kota. kok. Sarung Pak Lurah dereng lho masa. Masa Pak Lurah kok dereng? Pak Lurah mau gur matur suwun kok. Malah dereng. Masa Pak Lurah orang Iya. maringi Pak Wali Kota babar pisan dan iku terus piye Caca? Lah ya kuwi nasib kita piye, Pak, Mbak? mbok yo anu nasibe Caca iki apa kok? Kok ngemis ya Dik Mat ya. Atek gur gedek lho Pak Wali Kotaku ki. Weh, urung kok. Lagi Belum. mempersiapkan diri. Ayo, Mbak. Iya, lagunya apa? Sing halus. Sing halus, Makhluk halus. tepung. Kok malah dadi weden piringi kok. Teng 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 teng. Semi Indiul. Iya, dikasih lagunya kesayangan ya, Mas. Oke, siap. Bersama Mbak Pujung dan tentunya nanti Pak Wali nanti akan ke sini. Ini spesial buat Bapak Wali Kota Oh, dan iya. juga Bapak Lurah dan spesial juga buat semua warga Desa Gedok. Pandan rame. Berarti nggak spesial loh Bu kabeh. Layani. Ada juga koncoku lawas. Sapa? Mas Bayu Ulan Aspal. Wow, Mas Bayu. Ayo ketemu kancan ke ya. Iya ya. Ya biasanya ki rakyat teng 200 Lah. neng 400 neng 500 ki biasanya Mas Bayu ki yo ninggali Mas. Ya kaya Ya. ngono. Wah, luar biasa Mas Bayu. Dereng Bu, kompon dikeplaki. Dereng lho, Bu. Dereng. Plaki lho bisa. Dereng itu mesti maju, Mbak. Kanca lawas kuwi. Ya Mas Bayu, mangga Mas Bayu. Mangga. Dalam kok sakniki bos Melan ta? Bos melon, alhamdulillah. Sukses ya, Mas. Sukses. Ayo Mas, orang ngantek melon sak-sak kae lek. Ayo. Wah, ngowan sengi kabeh. Oke, sebuah lagu kesayangan ini ya Mbak Ya. Kunjung. Spesial buat warga Gedok. Luar biasa. Nggak boleh pulang dulu. Bersama Sekar Aduk Indonesia. Arep balik ya bisa. Nggak boleh setelah ini ya. Bingung rasane
Sekar Gado Indonesia. Hey, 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 hey. Ayo Bang Jom. Kau
Junjung. Tekno lho. Pemirsa semuanya pada tepuk tangan. Iya, tepuk Nggak tangan. usah tepuk tangan. Apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Tekno lho. Ora, boten atur sembah nuwun tepuk tangan Mas Bayu karo Mas Ibin wis buka dompet lho. Iya. Ini sumangga Cak Komet. Aja balik dhisik lho, Mas. Katanya mau nyanyi sama Mbak Lili sama Mbak Kiki. Mboten. Pun matur sembah nuwun nika, Mbak. Kok boten piye to? Ayo semana bisiki aku. Ora wis. Ora iso, nyayo. Ora. Mbak Punjung lenggah riyen mengke gantosan. Mbak Sulis, Aku rong jamu. hubungane apa jambe? Aku ora lemes loro. Lah wong jek enom kok ya. Mengko gantosan Mbak Diah kalian Mbak Kiki. Ayo. Ora usah sepot ya. Ya ora usah sepet kaya Kesana cacake dik mang nuthuk ae lho. anu kasihan ya dadi kanca-kanca ben leren kan Nggih, mau. nuwun pangapunten Bapak Ibu nggih. Menika kanca-kanca kersane leren, Nggih. lampu pateni ya. Lampu pateni wah Caca ki sinden madepe rono ganti madep rene kok. Lho. Malah gelungan tok. Ayo Cak. Wete senenganku. Iki wakile gembos ya awake dhewe. Pak Kembas. Diganti loh Pak. Selamat malam Mas Komet. Selamat malam. Bagaimana kabarmu Mas? Alhamdulillah. Apakah kamu baik-baik saja? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Apakah kamu juga sudah lumayan ganteng ini? Kamu melihatnya bagaimana? Semakin lama semakin putih Mas Komet. Oh, tentunya itu fitnah. Karena Oh, wedaan. Gulune kok ireng. Kok ora rata iki. Enak lho Mbak iki putih ya enak lho. Panu. Oh alah panu. Panuhe kudune rata, wendak bentang-bentang genah putih. Ah, engko mbok jenenge Bambang. Bambang Panuroto. Ora melu. Sampean kok menengae? Apa sariawan to, Mas? Kok ndak nekani aku to, Mas? Bambang Ra yo ora iso Panuroto. ngomong iki. Jere aku menenge lha kayak dik mau ngantek umur. Aku ndak ditekoni to masalah apa aku? Sampeyan ora usah tak takoni ya. Lah nyapa? Ngene ae, wis ngene. Loh, oh, piye to, Mas? Oh, penggemingkan cipta. Engko nek aku diseneni neh lho. Aku angger ngira-ngira iki lho. Kita ganggu ngono ya. Karo sing sijine mau ya ora iso mesra, karo Kiki ya ora mesra. Lah. Kuwi jenenge lanangan apa to ya? Aku ora tau pacaran lho, men tapi polos kurang kaprah. Polos Atra yo diingi sampean duwe pacar, bener pacarmu gantung diri. Yo ora, selerane uti-uti iki. Iya. Ayo. Tak tapuk lambemu engko malah. Delok, Cok. Sampean seneng sing tua-tua ya. Iya Ya dong. Allah, piye to? Iya, Pak. Iya, Pak. Coba saya agak maju ke depan. Lah aku ngene iki wis Iya, tau. Mas. Tek akeh. Wong gila ayu di sawang kondi ya lho. Apik. Coba hadap sini ya. Iya, Kalau sudah hadap sini, muter-muter set. muter sini Mas. Mas aku kudu Alah piye, ya apik Mas? iki to. Coba kamu menghadap ke sana ya. Nggo namu apa gaduk? Eh. Oh iya. Ora Gaduk. iso. Wes, Wong Cok. sik Maksudnya ki opone sing ra maksudnya gaduk ki? tangane lho gak gaduk Oh, ngene. Kan iki kan pendek to. Segat to madhep rono. Jere sapa nglanang ora kurang akal. Aja nekat lho ya, engko malah kaya pedet karo sapi lho. Yo, ya Allah. Kayang. Coba muter dong. Ya, sudah muter sayang. Muter terus. Dah, terus muter. Terus lagi muter. Sampai geblak ya. Kok koyok ngono to Mas sampean karo aku sio-sio Ram? Ini ada salah satu vokalis dari Bojonegoro. Kok mesti Cak aku Komet. kowe dhewe apa ora Kayak wedi nyanyi ta? Sopo sing wedi aku? Sing arep nyanyi iki lho. kadung muni nang Mbak Kiki karo Mbak Dia. Ini aku berduet apa bernyanyi berdua sama Mbak Kiki? Berdua aja ya. Oh gitu. Oh gitu. Oke. Oke. Oke, yang Indonesia minta lagu apa? Oke. Yuk. Napa? Kencing manis? Gadis. Tumon lagu kencing manis. Loh, lagu yang kekinian itu ya Mbak Dia ya. Oh, Itu lah, lagunya. lek terah lagumu Lagune iki gitu. lagune wong tuwek ra roh lagu iki. Lah iya jelas kuwi. Kok tak nyanyekno keranda cinta malah. Nah, garo wi. Ketemu. Lagu Ih, si- kapan kuwi? Wong tuwek-tuwek gale melu. Iki Sing iki lagune Tanom. Iya. Lagune piye ta sing? Pepe apa? Lah, adalah. Dia sungguh mempesona. Sampeyan takok PP apa? Iya. Ora masalah bemu ya ora apa-apa. Suwek cangkemmu.
Lah ya P kita, P kepanjangannya apa menurut tak karepe? Ya no. Lah ya PP apa? Apa? Saman rata, saman rata. Lah, ora. Ora iki wong nom, iki wong tuwek. Iki wong tuwek. Rono. Karo Tuwek lagu kok. iki. Wah. Lagu PP apa aku wis hafal to. Gaene cekelan kok. Loh, lah ndingi nek mau nyanyi keliru no. PP apa? PP apa? No blimbing kuwi. Kuwi gembos raku. Oh, gembos. Ayo Mas, siap ke budal? Baca cantiknya mana? Ayo baca cantiknya mana? Ayo. Sungguh manis nan menawan, pria manis Kalimantan, maulah ulun terbayang-bayang, muhabian. Barang-barang Sekar Gadang Indonesia. Ada dia Sekar.
Oke, terima kasih matur Sudah, Mas supan nuwun wong Gembong. ayu. Heeh. Iya, satu tembang yang dinyanyikan Mbak Kiki dan juga Mbak Dia ya. Lagu terbaru untuk Pelantikan Musik tahun 2026 sudah dinyanyikan, semoga bisa terhibur dan terhibur. Ini gimana ya untuk masyarakat Gedok tercinta, seandainya Bapak Wali Kota kita naik panggung, setuju? Iya, ini mohon maaf Bapak, ini kehendak rakyat panjenengan. Nah. Gimana? Bapak Wali Kota Blitar tercinta naik panggung, setuju? Iya, ini permintaan dari Alah. Ayo Cik, piye to tak komet? Ayo Pak, ora loro ya. Mboten sakit Pak, monggo. Ya, ini permintaan masyarakat panjenengan Pak. Iya. Weh, bareng iki. Kasih aplaus tepuk tangan saudara-saudara. Monggo monggo Bapak Wali. Pinggah wonten sasana pagelaran ing dalem mriku. Sesarengan kalian konco-konco Sekar Gadung Indonesia. Pimpinan Kelurahan Minto Darsono. Sugeng dalu Bopo. Nggih. Mbak Lilis, Mbak Luki Renyo kene Wong Ayu tak duet nih kalian Bopo Wali. Nggih. Sugeng dalu Bopo, monggo. Mbok menawi wonten dawuh-dawuh pangandikan sumanggaken sumangga. Ampun, solawatan ke situ. Ayo Pak, lu sampean sing helo-helo kan melok. Gak usah jauh-jauh langsung. Oke. Mboten iki langsung panjenengane Bopo Wali. Mbak Luki, Mbak Lilis Karnali. Sampean pokoknya Bapak Wali menghibur cuma ngikuti, menghibur masyarakat ya. Oke, lagune napa Bapak? Monggo. Nggih. Derek Mas Bayu. Lagune napa Mas Bayu? Iya, mohon izin ini saya mewakili beliaunya. Nggih. Jadi diaturin derek ini beliaunya ini guys. Saya karena juga warganya beliau ya harus siap mengikuti aja. Tepuk tangan. Iya. Saya mewakili beliau. Nanti supaya beliau juga selalu ada di sini dulu. Amin. Lagunya apa Bos? Dalam tak derek nyuwun sikep mawon. Sikep. Punjung nanti punjung. Punjung. Oh. Sandingan kene Jung. Ayo Jung, njaluk punjung. Sebabnya ngene. Iki engko nek ora sampean dampingi gitu. Nggih. Saire sok lali iki kok dadi guyon. Panjenengan kene. Ini juga ada temanku yang betul. Monggo. Nggih, monggo. Tak kenali karo Mas Bayu, tak Sayang ya. Yes. Pokoknya saya mewakili beliau ini pokoknya wis. Salim enggak apa-apa Monggo. Enggak apa-apa. Iya. Mas Bayu silakan. Belum Kali nyekel mik Bu. Aku backing vokal aja ya aku. Tak derek Pak Wali kok tadi. Siap, nggih. Grepek sik. Oke, dicarikan dulu. Karena mewakili beliaunya jadi supaya seneng warga masyarakat ini menjadi suka karena saya derek Pak Wali ini malam hari ini.